Kilen piyambak, oh nggih, Bapak Warno. Lang sedaya ngangge jas hitam kok, Pak. Dek Atika, ngendikanipun biasanipun nyawer. Oh, makaten. Nggih. Nggih, niki leres ngersakaken caping guna? Boten jare. Ya Allah. Tiwas lagune entek lho, Pak. Ya Allah, kayak engko piye nasib awake dhewe engko piye mosra entuk tambahan belas lho ya Allah. Ya Allah. Nggih no, Pak. Mak, sambel kemangi. Ning niki caping gununge ajeng telas. Jenengan mboten DP langkung. Keterangan. Monggo Ibu mriki. DP. Nggih. Oh ngaten. Ngomongke jenengan supe. Kok selak kondur mengke. Ama mosok diutang. Iya, ampun. Tanduk sambel kemangi Mas Atim. Nggih, siap diaturke. Pas dua-dua. Sekerip
Gimana di Atika keterangannya udah jelas apa belum? Belum. Oh belum.